menapa leres menika ukir kutha Runggu paduka ingkang peparab Begawan Kesawa Sidi. Iya, kene bener pertapan kutha Runggu sing kok karepke kepiye panjenengan kuwi sapa mburi saka ngendi? Waduh, Penemban Kesawa Sidi, waleh-waleh menapa kula menika wingking saking kasatriyan Madukara. Sudyamastani kula pun Harjuna inggih Janaka. Ewondene sowan kula wonten ngarsa paduka Penemban. Jumbuh lawan wangsiting Bathara ingkang kula tampi. Wonten papan mriki badhe tumurun kanugrahan Wahyu Makutha Rama wahyuning ratu. Kepareng paduka Penemban Kesawa Sidi paring kali damar amrih kula kasembadan gayuh Wahyu Makutha Rama. Oh, Raden Harjuna wonten dawuh. Dadi sowanmu rene iki golek Wahyu Makutha Rama. Non inggih. Ora kleru kene papan dununge Wahyu Makutha Rama. Yen pengin antuk kanugrahan Wahyu Makutha Rama marage maju lungguhmu. Tampanana Wahyu Makutha Rama Janaka. Indriya mangungkung kandhuhan rimang lirlena tanpa kanin yen tantulusa mengku diawutama kena ngapa dadak mundur sing dadi lenggahmu? Jare golek Wahyu Makutha Rama, ya iki wujude Wahyu Makutha Rama. Harjuna marage tampanana aja mundur lenggahmu cah bagus. Penemban Kesawa Sidi, piye Janaka? Menika didi Wahyu Makutha Rama. Neng menika pusaka Kuntawijaya Danu pusakanipun Kakang Prabu Ngawangga. Yen manut aku luwih becik duweni Kuntawijaya Danu tinimbang antuk Wahyu Makutha Rama. Awit iki mono pusaka kang ampuh. Iki mono pusaka kang gegirisi. Marake tampanana iki wae tinimbang Wahyu Makutha Rama. Kepareng matur Penemban. Tanceping gegayuhan kula langkung blebles tinimbang pusaka Kuntawijaya Danu. Teka lemper budinipun Janaka kula minggah gunung kutha Runggu ing pangangkah ngupadi kanugrahan wahyu. King menapa dadak milik dhumateng pusakanipun kadang sepuh. Nyuwun duka ingkang kathah kula boten saged nampi Kuntawijaya Danu ingkang kula upadi Wahyu Makutha Rama Penemban. Mawiknam astu nama
Janaka, kowe apa ora getun pusaka iki besok jroning prang Bratayuda Jaya Binangun dadi srana pati lan uripira. Yen Kuntawijaya ndanu kok asta tertamtu besok bakal unggul ing yuda kowe Arjuna. Kepareng matur penemban ingkang asung weh panggesangan punika sanes pusaka ingkang asung panggesangan tumrap Arjuna nenggih hambeking bumi. Janaka, kowe bisa matur kaya mangkono dasarmu apa? Lokna nggih. Hambeking bumi menika sedaya ingkang kumlip lan tuwuh ing jagat saisine menika kasasaban dhateng bumi ingkang weh panggesangan penemban. Tanpa dayaning bumi boten wonten titah ingkang sembada weh gesang ing arcapada. Sanadyan to bumi weh penguripan lamun ora ana Sang Hyang Surya utawa srengenge bakal peteng lan gotang uripira. Kekalihipun mormisah antawisipun bumi lawan Sang Hyang Surya. Hambeking bumi minangka lambarane gesang, hambeking surya dados cantelaning gegayuhan ingkang madangi pepeteng uripe sagung dumadi. Nanging lamun ora bisa njalari tentreming liyan segering bebrayan kaya hambeking banyu utawa tirta, yekti maksih gotang uripira Arjuna. Nadyan to gelaring batin seger kadhi hambeking toya, nanging tata lair kedah saged mantesaken ing rasa. Tata lair kedah sembada pantes nggadhahi pangaribawa damel geter, damel kedring asanes kadidene hambeking mendung penemban. Janaka wonten dawuh semune antarane Kesawa Sidi lawan Janaka ana gesehe, katon ana cengkah ing panemu. Kados pundi sagedipun jumbuh menawi kenceng ketemu cukeng duh penemban Kesawa Sidi. Mila kula nyuwun pangapunten penemban anggen kula kenceng ngugemi pamanggih kula. Arjuna, sing dirembug iki ora ana kang luput. Kanthi kahanan iki bakal dadi percaya lamun yektine bener kuwi mung gumantung saka ngendi nggone nyawang. Nyawang kawontenan saged taliti menawi nyerambai saindenging tlatah dumugi papan ingkang rempil lan rungsit satemah saged manggihaken wujuding katrangan ingkang jumbuh kalian kasunyatan menika namung ngugemi wataking maruta utawi angin duh penemban. Luwih luhur maneh lamun anggone nyerambai bisa dadi pancel pandom kiblating bebrayan kaya dene wateke lintang utawa Kartika dados kiblat utawi pandom langkung saged damel sengsem hayem hangayomi mring asanes menawi ngugemi hambeking Sang Hyang Candra utawi rembulan. Arjuna, kabeh kang rembug genep sinebut hasta brata laku 8 perkara lamun bisa ngugemi watake Agni utawa geni. Nadyan geni mawa prabawa panas yektine nyurung santosaning tekad mbesmi satru dur angkaraning jagat. Arjuna wis ganep hambek 8 perkara iki sinebut hasta brata. Arjuna,
Kesawa Sidi menika piwulang hasta brata. Iya. Mula becik satriya becik Nalendra kudu ngugemi hambeking bumi. Hambeking Surya Tirta Mendung Maruta Kartika Candra lan Agni. Nyuwun dawuh penemban. Kepiye Janaka? Puncer pucak ing wujude piwulang hasta brata menika mapanipun wonten pundi? Kabeh mau tok sumbere mapan ning tepa tuladha. Lamun titah bisa dadi tepa tuladha tumrap diri pribadi, keluarga mungguing bebrayan agung, kiraku kabeh bakal antuk wujuding kanugrahan wahyuning ratu kang sinebut Wahyu Makutha Rama kang babar kamulyan kabagyan lair batin. Ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pami. Ewa dene dawuh paduka penemban Kesawa Sidi paring obor pepadang tumrap manah kula. Iya. Syukur bagi sewu rumangsa padang penggalihmu bocah bagus. Lamun tetelo kados mekaten kula nyuwun agung samudra pangsami. Kula nyuwun pamit penemban. Bali ya kena kejaba ndarmake piwulang wulung perkara mau. Aku titip pusakane kadangmu ngawangga Kuntawijaya Danu iki maragi aturna marang kadangmu Basukarna. Satri gumulung mangrempak ing wadya magiri ronanggana ronanggana gawe gelar ira wang-wang. Iki ana wewujudan cat katon cat ora gembirawa tekan kutha Runggu. Semune iki dede menungsa lumrah. Iki sapa? Kepareng matur penemban. Sudyamastani kula pun Kumbakarna. Leres dawuh paduka kula mboten ngambah bantah
Batala mila cat katon catora. Awit kula menika sampun abadan sukma Penemban. Oh. Sukmane Kumba Karna iki. Iye, Penemban Kesawa Sindhi. Sungkem kula mugi kunjuk sandhap pepodo Paduka Penemban. Iya Kumba Karna. Wis tak tampa tiba sepadha-padha. Ana wigati apa sawaning kutha Runggu kene? Mundi dawuhipun kadang kula Gunawan Wibisana. Kula menika maksih mapan wonten alam antara dereng antuk alam kasampurnan. Kepareng matur kula pengin pejah ingkang sampurna kula nyuwun ruwat. Kadang kula Gunawan paring dawuh ingkang sembada paring serana antuk pangruwatan mapan ing wukir kutha Runggu. Mila Penemban kula pun Kumba Karna nyuwun ruwat Paduka Penemban Kesawa Sindhi ambrih antuk dalan sampurnaning pati Penemban. Dadi tekamu rene iki njaluk ruwat. Injih leres. Semune kowe kleru dalan. Lepat kados pundi? Aku kuwi dudu dalang ruwat. Dede dalang ruwat Dudu. Yen golek pangruwatan kae kancaku sing kulino ngruwat. lain dawuhipun kadang kula Gunawan Paduka ingkang dados srana sampurnaning pati kula. Yen tegese srana kuwi durung mesti aku sing ngruwat. Mbok menawa Kesawa Sindhi bisa nuduhke dalan amrih sampurnaning patimu. Kersa Paduka kados pundi swawi kula aturi babar kula aturi medhar dhateng Kumbakarna. Sumurupa Kumbakarna. Jeneng sira bakal antuk sampurnaning pati lamun ta wis pinanggya kelawan satriya panenggak Pandhawa kang kekasih Raden Werkudara. Nyuwun pamit Penemban. Tresna sinayeng glung mangrukmining cakranira. Mangrukmining cakranira. Katon kumiteran ning asta. Ya jagat Dewa Bathara Pangestu karo jagat. Wis rampung dharmaku, rampung kewajibanku medharke piwulang Hastabrata. Ora ngono orang legewa sakwise purna medharke Hastabrata. Sing nampa adhiku Janaka lah kok malah ana sukmane Kumbakarna njaluk ruwat. Ratu Ndarawati iki dudu papan nggon pangruwatan. Muga-muga kanthi srana adhiku Werkudara bisa rampung sakabehane lakon iki. Yai Harjuna, Yai Werkudara pun Kakang Ndarawati kang bakal jampung lakonmu, Yai.